Dan inggih sugeng siang, sugeng pepanggihan lan sugeng samudayanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Tinebihno saking bebendu tinlakno budi rahayu. Nuwun kula nuwun. Sahyaning para rawuh kagung saha putri ingkang satuhu dadi kinurmatan ing ngarsanipun panjenenganipun para sepuh pinesepuh aji sepuh ingkang kebak ing pawastan lebda ing pitutur. Nun inggih dumateng panjenenganipun Rama Kyai, para alim, para ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing kitab Nuring Ilahi pinangka panuntun kiblat bebrayat agung. Ugi dumateng panjenenganipun para pangembating praja satriyanipun negari pinangka pandham panduming kawula tasih. Dumateng panjenenganipun para tamtama, para wiyata ingkang mahanggep luhuring budi. Lan ugi dumateng panjenenganipun para sinaraya pandherek ultrah kadang pisang ingkang tansah kinurmatan. Ingkang sepisan monggo kula dherekaken mangenku tejo mangestu tunggal. Memuji dumateng panjenenganipun Gusti kang murbeng dumadi. Ingkang tansah hambabar pangrebawa dumateng kawula dasih. Kula lan panjenengan saged pinanggih wonten ing Laladan Juwana Kabupaten Pati. Tansah hanandang bagas kuarasan karaharjan. Boten kata luban selawat soho salam tansah kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minangkani mustikanipun jagat saraya ingkang tansah dipun rantu-rantu sawatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Nun inggih para rawuh, wonten kalodhangan kalenggahan siang menika saking panjenenganipun Ibu Ngatini Sakalongso ingkang handhatepi budining tiyang sepuh misuda krama putri ingkang silih Dia Ayu Hikmah Samputri Rahmadandi ingkang sampun tiniba jatuh karmanipun daupan kalih panjenenganipun Kaki Bagus Agung Hafid Iksan. Nggih atmajanipun saking panjenenganipun Bapak Wasijana saha Ibu Murnika Syaningsih ingkang rawuh saking Laladan Tanggamus Lampung. Alhamdulillah sampun kawisuda krama dening panjenenganipun para-para kang piniji saking kantor urusan agama Kecamatan Juwana kanthi lulus laharja nir ing sambi kala. Pramila kula kang piniji sinaraya hambuka ing Sukadwaraning kandha jejering Pambiyawana kepareng ngaturaken ratepun adicara ingkang sampun kalajeng saking panjenenganipun kala mangsa tentu ingkang kabeberaken wonten kalenggahan siang menika. Nun inggih adicara sepindhah inggih menika pambuka bilih adicara angka kaping kalih. Nun inggih atur pasrah
Atur prasah saking panjenenganipun Bapak Wasijan saha Ibu Murni Kasianing isih. Ingkang hamasraken panjenenganipun Kaki Bagus Agung Hafid Iksan. Ugi hamasraken kang wujud wonten pisang ayu gendis ayu dalah dandang kalpika lan sak panunggalanipun. Bilih adicara angka kaping 3. Nun inggih atur panampi. Atur panampi saking panjenenganipun Ibu Ngadini. Tumapak adicara salejipun nggih menika adicara sumeni. Ingkang samangke panjenenganipun bagian kalipur dening kadang-kadang saking Putra Juana Musik. Ingkang makarya sareng kalian GBS Audio. Ugi wonten gepeng video syuting. Nun inggih ugi tatares pengantin Ibu Titik ingkang mijil saking Laladan Raji Kecamatan Batangan. Adicara Watasana Babila wonten pratandha saking panjenenganipun para paran badhe ngersake bedal wonten sawang-sawang kadhedhaken risang panganten kalih nun inggih Jawa Tasta. Mekaten para rawuh Prabu adicara ingkang sampun karajik saking panjenenganipun kala wangsa tatu ingkang kabeberaken wonten kalenggahan siang menika mawantu-wantu saking panjenenganipun Ibu Ngadini dumateng panjenenganipun para rawuh anggen menggah kanthi ijo-ijo kanthi mardika ing panjenengan ngantos ing parnipurna pawiwahan samangke. Nggih katingal wedal pramila enggal-enggal para purwakan monggo kula dherekaken kanthi waosan yaumul khitab suratul Fatihah sesarengan. Barokatullahi suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillah. Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka Donenggih warawuh matur sembah nuwun wasan suratul Fatihah mugi pinanggih keberkahan Gusti pepanggihan saking purwa madya ngantos ing wasana saged kasembatan lusar harjo niring sampikala. Tumapak adicara angka kaping kalih menika adicara atur pasrah. Atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Wasijan saha Ibu Murni Kasianing isih. Ingkang hamasraken panjenenganipun Kaki Bagus Agung Hafid Iksan. Nun inggih dumateng panjenenganipun para kang piniji talang atur utawi silih. Ingkang piniji inggih menika panjenenganipun Bapak Muri. Dumateng panjenenganipun Bapak Muri ingkang kadherekaken Bapak Wasijan saha Ibu Murni Kasianing isih. Sasana ugi swasana sapetaipun kula aturaken dumateng panjenengan wonten papan kang piniji monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Wonten ngersanipun para alim, para kiai, sepuh dalah bini sepuh, daya ingkang kita dherekaken mawaidipun saha ingkang kita hormati dumateng panjenenganipun
Ibu Ngatini sak keluarga minangkani bisan ingkang kita hormati, hadirin majelis walimatul arus rahimakumullah. Saderengipun kawula matur minangkani talangaturipun Bapak Wasijan sak keluarga langkung rumiyin monggo kita dherekaken syukur dhateng Allah bilih wonten ing kesempatan ingkang sae menika kita sami pun kersakaken dening Allah saged rawuh pepanggihan bermuwajahah wonten setunggalipun majelis ingkang mulya, majelis walimatul arus nikahipun pinanganten sekalian Na Agung Hafid Ihsan Sona Hikmah Samputri binti Kalbul Almarhum ingkang sampun kaleksanan hasil nikah mboten manggih halangan setunggal punapa. Ingkang kalih mboten kesupen sholawat ma'assalam katuraken beliau Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi mahabbah kita dumateng Rasulillah. Mugi-mugi kita sami binjang pinaringan syafaatipun Rasulillah minat dunya ilal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sederek sedaya ingkang kawula hormati, niki saderengipun kawula matur niku kita kenalaken rumiyin Pak Bapak Wasijan Ibu Murni kasihaning sih menika saking tlatah Cilacap, ngoten Pak nggih. Sak menika domisili wonten ing Tanggamus, Lampung Selatan. Para Bapak Ibu sederek sedaya, wonten ing kesempatan yang sae kawula minangkani Bapak Wasijan sekeluarga ingkang sepisan ngaturaken silaturahim dhateng risang besan panjenenganipun Bu Ngatini sak keluarga. Kanthi silaturahim pinarengono panjang yuswa, pinarengono wilujeng raharjeng, selamat donya saha akhiratipun. Amin. Salajengipun Pak Wasijan sekeluarga ngaturaken matur sewu sembah nuwun dhateng Ibu Ngatini sak keluarga ingkang sampun kersa nampi Bapak Wasijan sak keluarga saking Lampung kanthi pinaringan penghormatan ingkang kados ngaten agengipun, kados ngaten meriahipun. Mugi-mugi punapa ingkang pun aturaken Bu Ngatini sak keluarga dadosaken amal ingkang sholih pikantuk piwales ingkang kathah kanthi ucapan jazakumullah khairan katsira. Salajengipun Bapak Wasijan Ibu Murni masrahaken dhateng ingkang putra ingkang nami Na Agung Hafid Ihsan dhateng Bu Ngatini. Nyuwun kani sanget Bu Ngatini kersa nampi kanthi manah ingkang ikhlas, manah ingkang legowo. Saledebetipun anak kalau agung sekalian dipun tampi Bu Ngatini, kula nyuwun Bu Ngatini sampun ngantos dipun aken namung putra mantu. Kula nyuwun kanthi ikhlas Bu Ngatini kersa ngaken bilih Na Agung Hafid Ihsan menika kados putra kandung piyambak. Kula yakin menawi sampun kados ngaten Bu Ngatini anggenipun bali badhe nggula wendah paring pitedah
dhateng ingkang putra boten wonten raos ewuh lan pekewuh. Namung mugi-mugi mawon benjangipun menawi nak agung dumisili wonten ing juwana Allah kersa paring kerasan. Amin. Allahumma amin. Sajengipun kita dongaaken mugi-mugi manten sekalian pinaringono rukun ngantos sepuh. Pinaringono barokah nikahipun, barokah keturunanipun, gi barokah rezekipun, dosa keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Singipun niki kula pesen dateng Nak Agung kanten wau Bapak petugas KUA sampun nyebat nalika semanten wau nggih kira-kira jam 09.00 akad nikah. Saderengipun jam 09.00 menika Mas Agung tasih Joko Mas nggih. Nah, sakbare jam 09.00 dadi napa? Suami. Nah, suami niki wonten perpanjanganipun Mas Agung, mboten angger suami tok lho niki. Ada maksud lan tujuanipun suami dan istri. Niki perlu kula aturaken jenengan. Niki nek cara Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Niki suami S niki dicatat sing tenanan. S seorang suami harus selalu U menika usaha. Dileng-eleng tenanan lho niki lho. A menika agar, M menika membahagiakan, I menika istri. Oh, dadi wong tugasnya wong lanang ya selalu membahagiakan istri. Dene kaya ya kudu ditampakno wong wedok ora entuk digegem dhewe. Ngoten nggih? Mulai digegem dhewe. Ndak mboten Bu nggih? Bapak riyen mboten nggih? Pak mboten nggih? Ah, Bapak mboten kok nggih. Pat dadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, tanggung jawab penuh atas istri. Mbak Hikmah, istri ku ya ana artine lho, Mbak. Aja ngresti tok. Dalem? I menika ingatkan, S menika selalu, T menika tetap, R menika rajin, I menika ibadah. Dadi jenengan sak sampunipun akad nikah niki tugasnya ora kena merintah wong lanang. Nek ngeling nontok golek merintah kono ndang ngono mboten kenging. Ngingat nontok Mas mau wis dhuwur apa durung. Nah niki nggih, ngoten nggih. Dadi ora entuk para ibu niku merintah niku mboten angsal, kudune namung napa? Ngelingno. Mangke nek ora cocok kandakna aku Mas ya, tak paranane anu. Nggih, ngoten nggih. Mugi-mugi mawon jenengan pinaringono berkah nikahipun nggadahi keturunan kang sholih utawi sholihah. Amin. Allahumma amin. Jengipun Bapak Wasijan sekeluarga niki sampunipun acara demi acara mangke rampung Bu Ngatini nggih Bu. Niki pamitan Bu. Kanten tasih nilaraken kewajiban ingkang tasih kathah sanget. Pramila Bapak Wasijan mangke mboten saged wewungon nganten. Langsung wangsul doa restu panjenengan kula suwun mugi-mugi Bapak Wasijan konduripun saking juwana ngantos dumugi Lampung dipun reksa dening Allah keselamatanipun ngantos dumugi Bale Wisma kempal dhateng sedaya masyarakat wonten ing Lampung. Amin. Allahumma amin. Para rawuh, Bapak Ibu sedherek sedaya ingkang kula hormati, ingkang paling akhir niki saking Bapak Wasijan wiwit suwau mbok menawi anggenipun atur ubo rampen pernikahan. Kranten kula kinten Lampung kaliyan juwana beda. Dak ngoten Bu nggih. Kirang pasipun
Bapak Wasijan sak keluarga saestu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mekaten saking kawula mboten matur kathah kranten Lampung perjalanan jauh. Atur kawula ingkang kirang kremenaken kawula menungso lumrah mboten lepas saking salah nyuwun ngapunten wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.